Halo Bes, iki aku karo ngenteni pergombalanku ya Bes. Iki mau aku nyuci urung dadi gilingane urung mandeg. Tak enteni karo ngopi ya Besti. Karo tak critani Bes. Kene. Iki cangkirku iki kan cangkir anyar to Bes. Ning enek critane iki ke. Dek ingi kae sik tak nyeruput wedangku. Dek ingi kae Bes. Aku tuku cangkir iki. Nah, pas wis suwi ya Bes, sadurunge iki wis arep tuku aku. Regane iki sak kerdus isine 6 kuwi 85.000. Aku rung sida tuku, sak-sik ngono terus sampai dek ingi kuwi Bes. Saiki dek ingi kuwi regane wis salin Bes, malih 127. Aku malah tuku piye jane. Ora lho, rego plastik melonjak iki mosok iki ke udu plastik. Iki ke udu plastik to Bes. Mosok ya melu mundhak sakmono mbane. Tapi aku kok ya sida tuku. Mergane apa kuwi jenenge? Gelas ning warung iki karek 4 Bes. Sing liyane iki kelong pecah-pecah ngono kuwi. Ya sidane arep tuku.